berpasangan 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 saling joko saling koko saling koko saling cinta saling hormat saling ridho musyawarah untuk saling sanakan untuk sakinah bernya apa berpasangan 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 saling joko saling koko saling koko saling cinta saling hormat saling ridho musyawarah untuk saling sanakan untuk sakinah maaf saya menikah ya. Ayo goyangannya dong. yo goyang Goyangannya. Yo. Selamat malam Mbak Pesek. Selamat malam Mas Akbar. Selamat malam Mbak Aul. Selamat malam Mas Akbar. Mbak Mano, tanggal 30 Mei Sri nikah. Jaluk undangannya pisan. Dah kon buwuh. Lah wong aku ki arep rabi. Lho kok mboten rabi? Lah nyapa? Minak rondo. Iya, Bisa mencintai ya Pak Lurah, Pak Camat, Pak Carik, Pak RT. Ngono ya. Anu Mbak Aul karo Mbak Pesek. Niki wau mumpung introne tembang kangen, niki saking Mbok Par kirim gending tinggal katresnan tembang kangen dadi ati. Nah kuwi lho. Tembang kangen sik ya. Mengko tembang kangen mandhape ninggal katresnan. Ngono ya, ngono ya kena. Ngono ya kena. Heeh, tembang kangen di medley ninggal katresnan. Sakit nggih kanca-kanca nggih. Bisa nih. Jam. Pajaan. Iya, heeh. Monggo yuk langsung diangkat introne wis wau. Heeh, monggo. Dibabani. Enggak. Kok bawa. Mbak sampun lho ya. Mbok tagih. Iya. Ayo langsung. Sri. Monggo. Ayo Mbak Sri. Yo. Monggo. Semangat lho Sri, tak warai goyang ku nek pas mantan anyar ben-ben. Sri, Hai siap. tak warai goyang ku nek pas mantan anyar ben-ben. Pripun goyangane? Engko bojomu ben dadi cipuk pelakor. Mangsa aku wae. Yo buka celuk. Wayah wengi udan agrip. Yo, yo, yo. Ayo saya nyanyi senggak.
Mbak Mano tak nutukne lakon sik ya. Ma. Nduk ya Laku Allah. terus. Engko gun gara-gara ya. Tidak mau. Nak cawe sesaji ingkang sinuwun ayo tak derekke mak Allah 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 Maha Agung. Allah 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 kan Maha Agung. Allah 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 Maha Agung. Allah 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 kan Maha Agung. Agung kan sinambar, agung kan Maha Murah. Agung kan sinambar, agung kan Maha Murah. Umyung swaraning wadya kang lumampah kumpul sajrawatata tandarup ong tenira maparana ong dwaja miwang bending ungkung aresang arekyana pate kang minangka cucuk ing prawadya bala
Punika sinuwun Mandura Prabu Baladewa ingkang medal saking Kedaton Ngamarta. Sembah pangabekti kula katur sinuwun. Kula putra ing jangkar bumi. Kula pun antarja ngaturaken sembah pangabekti kunjuk wa Prabu Mandura. Ingkang putra Pringgon dan ugi ngaturaken sembah pangabekti katur wa Prabu Balarama. Bektiku uga katur ya Pakde Bule. Ya Anoman kelawan ponakan-ponakanku bocah bagus, bocah gagah Antarja Gatotkaca kelawan Antasena wis ndak tampa gawe bombong ing rasa. Ora liwat pangestu tumuli tampanana. Lho nggih. Paring pangestu sinuwun Mandura kula kalungaken jangga kapeteking pranaja rumeketing Wardaya miwahana rah daging kayuwanan. Paring pangestu saking Wa Mandura sampun kula tampi andayanana kasantosan. Kula tampi tangan kalih andadosna jimat Dewa Prabu. Iya. Wis tak tampa, Pakde. Osik to. Janur Gunung Kadingaren. Pakde Mandura miyos saka Kedaton Ngamarta kok sajak beneh karo adat saben. Nitik saka lekring wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimba. Kaya ana sing ndok pikir, kaya ana sing ndok penggalih. Babakan apa, Pakde? Dawuh karo ponakan-ponakanmu mbok menawa ana reruwet Antasena bisa ngudari, kalamun ana apa peteng Antasena bisa amadhangake. Waduh kedrawasan. Anoman Antarja Gatotkaca kelawan Antasena. Negara Ngamarta ketiwasan. Ketiwasan piye, Pakde? Ngene Antasena pun wa budal saka negara Mandura tumuju mring negara Ngamarta kene. Mung kepengin tilik karo kayuwanane pepunden-pepundenmu para Pandhawa. Lah banjur wis ketemu apa durung karo pepunden-pepundenmu para Pandhawa? Durung Antasena, durung. Malah kepara dina iki pepunden-pepundenmu Pandhawa murca saka negara nggih Weladara jagat Dewa Batara. Agatare sangaberango are nanggul ginembit kampit go sangret naning bawana ing Weladara jagat Dewa Batara wasisaning Bathara jagat. Kados sinamber gelap lepat raos sing manah kawula dosinuwun dupi midhanget kadang para Pandhawa ingkang murca saking negari. Kados pundi menika Wa Prabu? Kados pundi menika Wa Prabu? Banjur kira-kira ana ngendi murcane para pepunden-pepunden ya Pakde? Anoman Antarja Gatotkaca kelawan kowe Antasena. Pun wa ya durung dungkap. Aku kepengin tilik kayuwanane kadang para Pandhawa awit katemben wae panjenengan ingsun nyupena utawa Prabu Baladewa kuwi ngimpi. Sajroning pangimpenku, negara Ngamarta kaya ketaman banjir bandang. Kamangka wong ngimpi kok ngimpi banjir bandang. Maknane papan mau bakal ana bebaya. Apa ora ngono Senggono? Mekaten nggih sinuwun. Menawi mboten sisip anggen kula sinau mula bukanipun manungsa saged ngimpi menika riyen ratuning dewa ing kahyangan Suralaya kang bebisik Bathara Guru tumurun mring Ngarcapada. Ratuning dewa tumurun ing Ngarcapada kala wau madheg ratu negara Kapilawatu ajejuluk Sang Prabu Sri Maharaja Dewa Buddha. Iya Sang Prabu Sri Maharaja. Lajeng kala wau ratu ingkang kawitan mapan wonten jagat gumelar inggih panjenenganipun kala wau ingkang ngripta pangimpen Kadara Dasih. Pangimpen Kadara Dasih Hanoman nuwun inggih lakar kados mekaten. Kadara Dasih mengku teges wengi ngimpi esuk kudu dinyatani. Lah sak sampunipun ngripta pangimpen Kadara Dasih Bathara Guru mboten kiyat ngratoni janma manungsa.
Awit sipating manungsa niku duwe karep dhewe-dhewe, duwe nepsu ingkang kadangkala angel ditata. Gancaring carita Bathara Guru jengkar saking Madyapada kondur ing kayangan lajeng nimbali dewa putra-putranipun cacah wonten gangsal. Setunggal Bathara Bayu, angka kalih Bathara Brahma, angka 3 Bathara Sambo, angka 4 Bathara Kala lan ingkang pungkasan Bathara Wisnu. Dewa gangsal kala wau kadawan supados tumurun mring Arcapada ngratoni ing jagat gumelar. Ngratoni ing jagat wetan, jagat kulon, jagat kidul, jagat lor lan pancer tengah. Bathara Bayu madhek ratu wonten jagat wetan ing negara Medang Hawa. Ajejuluk Prabu Bima Sekti. Lajeng Bathara Brahma madhek ratu wonten jagat kidul ing negari Medanggiri. Ajejuluk Prabu Budawaka. Lajeng Bathara Sambo madhek ratu ing jagat kulon. Madhek ratu wonten negari Medangkawi, jejuluk Prabu Samburaja. Bathara Kala madhek ratu wonten jagat ler mapan ing negara Nusa Kambana, jejuluk Prabu Kalayuwana. Lah ingkang wekasan Bathara Wisnu madhek ratu wonten pancer tengah ing negari Purwacarita, jejuluk Prabu Sipata. Lajeng dewa gangsal kala wau ngripta pangimpen piyambak-piyambak. Banjur sing diripta Dewa Lima kuwi mau apa wae senggana? Mekaten nggih sinuwun. Bathara Brahma ngripta impen sekawan cacahe. Kang aran Kawarsita, Kasudarsana, Kacakabrawa lan Kadaradasih. Bathara Bayu ngripta impen ugi cacah sekawan. Nuwun inggih turu ngimpi pendhita lan wali. Bathara Sambo ngripta impen sekak 3 cacahipun kang aran Iblis, Adam lan Kawa. Lajeng Bathara Kala ngripta impen sekawan cacahe kang aran Kala Kali Kadal kelawan tikus. Ingkang pungkasan Bathara Wisnu ngripta impen cacah 3 kang aran Titiyani, Gandayani lan Puspatajem. Lho, dadi pangimpen Titiyani, Gandayani lan Puspatajem kuwi riptane pukulun Bathara Wisnu Anoman. Manut katerangan ingkang kula tampi mekaten sinuwun. Nanging dongeng sedaya kala wau ampun dipangan mentah. Kedah dipun ratengi langkung rumiyin. Sejatine dongeng niki namung gambaraken yen to manungsa lair wonten Ngarcapada niku mboten ijen. Ning manungsa lair wonten jagat gumelar niku dipun kanthi anasir 4 perkara. Utawi dulur 4, 5 pancer anasir bumi, geni, banyu lan angin. Inggih bumi, geni, banyu, angin niki ingkang ngancani kula lan jengandika sinuwun sarinane sawengine. Ing jagat wetan kulon kidul lan lor pancer tengahe inggih paduka sinuwun Baladewa piyambak. Jlentrehipun mekaten. Ingkang mapan wonten jagat wetan niku anasir angin. Dewane Bathara Bayu, milanipun Bathara Bayu dados ratu ngratoni jagat wetan. Anasir angin lungguhe wonten wetan, malaikate Jabarala. Warnane putih dina pasarane legi. Mila tumrap wong Jawa pasaran legi niku lungguhe ana wetan. Inggih dinten legi niku dinten sing wiwitan, awit wetan niku saking tembung wiwitan. Salajengipun ingkang ngreksa wonten jagat kidul, anasir geni dewane Bathara Brahma. Malaikate Makahala warnane abang dina pasarane paing. Pramila paing lungguhe ana kidul niku anasir geni. Ingkang mapan wonten jagat kulon anasir banyu dewane Bathara Sambo. Malaikate Hasarapala warnane kuning dina pasarane pon. Wondene ingkang lungguh ing jagat lor punika anasir bumi. Dewane Bathara Kala tegese wanci utawi wektu. Mila ubenge bumi gendeng wanci ingkang benten ana padang, ana peteng, ana rina, ana wengi. Anasir bumi dewane Bathara Kala, malaikate Hajarapala.
Warnane ireng dina pasarane wage. Mila wage lungguhe mapan wonten jagat eler. Ewadene ingkang pungkasan ingkang mapan wonten ing pancer tengah mboten wonten sanes kejawi Bathara Wisnu. Wisnu saking tembung wis manunggal. Wis manunggal cipta rasa budi kelawan karsane. Manunggal kawula kelawan Gustine. Milanipun warnanipun manca warna dina pasarane kliwon lungguhe wonten tengah. Mila ora biyen ora sakniki. Wong niku pasarane kok kliwon niku gampang entuk judho niku. Ngono Anoman. Nggih. Ning wonten pengapesane. Pengapesane apa Anoman? Wong kok pasarane kliwon niku nggih gampang diselingkuhi. Ngoten. Kok dadi ning Jawa iki kabeh wis diatur, sampun dipuntata. Kados tiyang rabi barang niku. Ampun ngantos kok geying. Geying ki apa? Wage ketemu paing. Niku akure angel. Napa malih nek Selasa wage musuh setu paing niku gedhe dhewe karo cilik dhewe. Niku nek rabi kok iso rukun mang dolan Kendali Sada kula wenehi ganjaran. Oh ngono Anoman. Nggih. Tah wangsul pirembakan sekawit. Murcanipun para Pandhawa ingkang anyarengi paduka sinuwun nyupen mbok menawi negara Ngamarta ketaman banjir bandang. Mbok menawi Gusti paring sasmita, mbok menawi para taruna muda ing Ngamarta kinan langkung hanjagi kayuwanan miwah katentremane negari Ngamarta menika Desidiwun. Wah, pahala. Ya, bener Anoman bener. Mula ayo dijaga katentremane negara Ngamarta iki Antarja, Gatotkaca lan Antasena. Dadi bocah nom aja nganti duweni pitakonan negara wis menehi apa nyang kowe nanging diwalik, kowe wis labuh apa marang negaramu. Muga-muga lelakon iki enggal antuk suluh sulak pemadang. Ngestakaken dawuh Prabu, ngestakaken dawuh Prabu. Mula ayo direksa bebarengan. Sapa wae wani ganggu gawe katentremaning negara Ngamarta, wadya bala Ngamarta kudu melu jumangkah, kudu melu mrembyah nyingkirake sifat angkara murka. Umreh kang bala lumares udaling rawadya.
Awas. Woi. Woi. Hi. Mas. Mas. Yo. Oh. Bah. Oh. Bah. Hey. Hi. Awas. Woi. Hi. Woi. Mas. Yo. Oh. Wah. Wah. Oh. Hey. Hi. Yo. Awas. Yo. Woi. Yo, maju maju.
Ore kata sang Gatut kaca dinon mabakara kasuta takabira kresna ong paratamana muji saktinira paratamana muji saktinira ngaglah ing tengahing dlanggung risang Gatotkaca nering cipta arsa ngambah dirgantara sigra ngencengi busanane apa ta busanane Raden Harya Gatotkaca caping Basunanda Kotang Antra Kusuma kasut padha kacerma yekti ana kuasane dhewe-dhewe caping Basunanda ana udan ora kodanan ana panas datan kepanasan Kotang Antra Kusuma apa ta dayaning Kotang bisa mabur tanpa lar mencolot tanpa sutang kasut padha kacerma kasut wis ngarani padha sikil kacerma lulang sanadyan lulang dumadi saka walungsunganing Sang Hyang Nagaraja dayane ngambah lemah sangar kayu waeng sarta ngungkuli pendhita tapa dadya tawa tawi tawara wis jangkep busanane Raden Harya Gatotkaca sigra cancut tali wondo gebrak lemah kaping 3 mletik ing awiyat sumusuping Hima Himantaka Dumawur mangawur-wurahan
tengarane ngajurit gong maguru gongso Tatakaya butula wara pangri ing turangga hesti miwang dwaja kang kekiter ora kata ingkang dwaja dwaja lelayu sabit wit Allah durung suwe anggon kula maku saka ndandang mangore kepapak ana wanara kusika seta tegesara kedhek kang wulese putih memplak babu kalamun bisa tata jalma manungsa sapa kang dadi kekasihmu pendhita mburi saka pertapan Kendali Sada Begawan Anoman iya Yudhistira Anoman ya Yudhistira pancen kaparanyata bali takon ana prajurit segelar sepapan tik cat katon cat ora kowe bangsaning apa aku bangsaning Gandharwa kowe bangsaning lelembut pancen kaparanyata penderangan mripatmu tumuju mring negara Ngamarta ana parigawe apa mumpung para Pandhawa ora ana tegese negara Ngamarta kumplang tegese negara Ngamarta kumplang ibarate gajah kang tanpa telale ula kang tanpa wisa mula para Pandhawa kang ora mapan ana ing negara Ngamarta tak gunakake kanthi bener becik negara Ngamarta tak rubuhke rata kelawan bumi kelawan para prajurit lan wadya balaku weladalah ora susah melu celeng boloten kebolatengen dina iki para Pandhawa murca lah kok kowe wis ngerti tegese murcane para Pandhawa ana gandeng cenenge kelawan para Gandharwa ayo tuduhno ngendi papan dununge kadang para Pandhawa ora bawak tutuke yen ngono salin mungsuhmu pendhita Kendali Sada Begawan Anoman wani karo aku entek wedine kariwanine bagus lekan golek momongan bubunuk golek pacangan merangi tatal grajiawu tanganku penerengenai diadam muntah getik kuroni biatang meneman yo waya yo waya yo awas boy edan-edanan awas ya aja nduk Anoman hi yo yo awas jebol dadamu raja apa kowe Anoman awas tanda kowe iki jalukanmu ya awas antep tangan Anoman aduh mati aku yo awas yo
kamu kuwi jalukanmu lho mluntir iki. Au! Au! Wah. Ayo ngadeko sing jejeg. Wis. Yo. Hei. Awet awas. Hei, ayah. Wah. Sip. Ya. Wait, pass. Ho. Hip, ho. Hey, waya. Oh, hey, au. Ah, hey. Au. Bio. Oh. Ayo. Yo, seka sikilmu kowe. Oh, oh, hey, lo, hot lum, ayah. Hey, yo, waya, oh, hey, oh, waya, hey, ah. Yo, oh, hi. Pupuh bindi kowe cobanen. Hei. Aja endok. Yo. Hey. Ah. Leno dadi kondo kowe. Hei. Yo. Apa iki jane? Oh. Hey. Oh, wah. Oh, wah. Kancaku kalah. Hei, what? Hey. Hos, di ho wot et biat. Hey, wow. Bentus ke watu. Hei, iki jalukanmu Raja Topo. Hei, yo, hei ya, hei, wah ya, wah. Woi. Sopo iki? Antasena. Sapa kowe? Kumandang garbo. Ayo arep jajal kesekten. Maju oleh. Ora usah sombong kowe. Hot ati. Wah, ambruk. Wis. Hei, putuske kowe. Yo, wah.
Hei, woi, wat. Hei, waya. Wah. Sawa iki sisian Antarja. Oh, ah, waya. Oh, ah, hi. Awas. Ana satriya saktibak jembare dada Raden Harya Garutwaca bali takon ana wong nyandang ratu ning cat katon cat ora Buri ratu saka negara ujung laut Prabu Bintang Samudra sumedya lakmar menyang endi ak bedah negara Ngamarta dadekke segara geni maju ke para ngarsa yen pengin ana ratu tak nggo giateng diasik edan-edanan Bar Ya Sebut jak jamu Wah, Hey, hey Wah, wah, wah Wah
Ayo. Woi, Pak. Awas. Oh, Wah! Yo! Buah! Yaksa kara rupane sedheng nalendra yaksa alalaku kang malwalaya ingkang kuwi adalah tobat iki lah kok dadi ana buta metu saka kedaton negara Ngamarta iya aku buta sing jebol sanggar pamelengan negara Ngamarta. Aja mati tanpa aran. Kowe sapa? Takon karo aku Dewa Amral. Kowe sapa Gatotkaca? Lho. Dik wis ngerti karo jenengku. Ngerti wae kowe iki bocah Pringgondani anak Werkudara anak Arimbi nyau ora kowe pancen bener kowe kok wis ngerti sejarahku ngerti wae kowe kok teko ning ngarepku Malang Kadhak Malang Kerik ning ngarepe Dewa Amral Dewa Amral apa para pepundhenku para Pandhawa murca saka negara. Kamangka Gatotkaca sumurup, kamangka Gatotkaca mangerteni. Para pepundhen Pandhawa sadurunge murca mapan ana ing sanggar palanggatan.
Cetongi gelo kang tanpa warana kowe buta sing wanuh-wani gendak sikara marang pepundhenku para Pandhawa. Wah, atialah. Yen pancen kowe ndumuk aku sing nyikara pepundhenmu Pandhawa, para pepundhenmu para Pandhawa ora mung tak sikara. Para Pandhawa wis mati kamplung ana wadukku. Weladalah mati dening aku bangsat elek. Ngantem mili awe. Kaya dilikitrik. Wah! Kaya kapuk kowe. Hei! Hei! Masya Allah. Nek buta nek gedhe men. Kowe kakange mesti ndak trima kowe. Kakange sapa? Kowe kakange Gatotkaca jenengmu Antarja iau ora. Buta sapa? Dewa Amral. Apik-apik anaten. Ora gelem balekke sugenge para pepundhen Pandhawa apa kelakon ketandangan dening Antarja jajalan Satria. Ngantemo milya dhewe kowe. Wah! Wah! Oh! Hei! Oteta! Nek iki adike Gatotkaca kowe. Kowe sapa? Lah kowe wis ngerti ngono ndak tak takon nyapa. Piye to? Kowe adine Antarja? Iya. Jenengmu sapa cah bagus malah. Sampeyane wis ngerti ndak tak takon riwa-riwa ora ngerti. Aku ndak ngerti tenan. Tenan ora ngerti dosa lho, ngapusi dosa lho. Jenengmu Antasena. Lah ngono ra yo ngerti ngono ra ya mudeng. Kowe pengen ngerti karo jenengku apa ora? Ora. Piye to ki bocah tek angele ndak juamak piye? Aku wis ora pengen ngerti karo jenengmu no. Mergo selawase aku urip, aku ki sejatine wis ngerti karopean ngono. Lho jajal aku sapa? Tak sebut ning kene apa piye? Aku bengok kowe kuwi sejatine Prabu. Oh. Ora usah mbok sebut. Mbok sebut saiki bar no lakone iki engko. Ora usah mbok sebut. Aja diomong kene. Ora ning ngono ora. Kok dadak dadi gedhi barang iki ngopo? Apa pancen nek yaene iki penak dadi gedhi ngono apa piye? Apa pancen lokasine angine semribit barang ngene. Ayo. Tempate mendukung ngono.
Wis. Saiki aku karo kakang-kakangku mbok kon piye, Pakde? Wis kowe tunggu praja kene ae ya. Aja pati-pati balik nyang kasatriyanmu dhewe-dhewe yen pun wa durung gendeng pepunden-pepundenmu para Pandhawa liyane kalebu bapakmu si Werkudara. Ya, Sendika dawuh, Pakde. Wis, aku aja mbok olang-alangi. Ak munggah ning kayangan. Dewa ora ana sing padha kuwagang ngadepi buta sing kethene wangene. Tanggone gulung kayangan lekaning atiku. Yo! Kok enek-enek. Lunga. Wah. Lunga. Mangan jor laguning angin gugur agraning araku guruh gurnita kagiri-giri ing Gatotkaca Antarja kleyang-kleyang kaya kabuncang ing maruta ana apa? Waduh, Wa Prabu ngaturi ketiwasan sakmurcanipun para pepunden Pandhawa saking sanggar palanggatan kraton negari Ngamarta wonten buta ingkang gedhene sak gunung anakan. Ature buta kala wau para Pandhawa pejah dipun untal kalian buta kala wau. Buta mau jenenge sapa? Naminipun Dewa Amral Dawa Prabu. Kowe lah dalah ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita. Lah kok ora kok tandangi Antarja Gatotkaca? Kula kalian Nyai Gatotkaca mboten kuwagang nandingi kasektenipun. Malah kepara raga kula kalian Nyai Gatotkaca dipun jawil ngantos kuntal kaprapal wonten sahandap pepada paduka Wa Prabu. Weh dalah. Sajake dudu buta lumrah. Yen aku sing tumandang rao-rao ya bakal ora ngrampungi perkara. Lajeng kersanipun kados pundi Wa Prabu? Dina iki aku bakal lumarap ana negara Ndarawati. Sambat marang adiku Yayi Kresna. Mbok menawa yen Yayi Kresna kang jumangkah lan kumrembyah iki mengko ana padange ngelakon. Sabab para Pandhawa lan Yayi Kresna ngibarat kreta jaran sak kusire. Kula namung ndederek sedaya kersa paduka Dewa Prabu. Antasena ora ngadepi buta mau. Antasena kok ora kuntal kaprapal, ora kindang kabuncang. Cah kene kok padane damen-damen kuwi. Lah kowe apa menang musuh buta kuwi mau? Ya ora. Lho, lah banjur piye Antasena? Saiki ngene ya, Kang. Kakang Antarja lan Kakang Gatotkaca ora perlu kuwatir, buta kae wis sumingkir. Sedhela maneh bakal ana trontong-trontong suluh sulak pepadang.
Si Pakde Mandura ning endi iki mau? Lumarap ana negara Ndarawati, atur palaporan marang Siwa Ndarawati. Oh ya wis, ngono ya kena. Wis ayo enggal ditutukne anggone padha netepi jejiban, njaga marang katentreman lan karahayaning negara Ngamarta manut Antasena.